iki. Lah terus mangan apa? Kayak mangan pitik sing protein akeh. Ranjit pitik. Mangan apa iki? Keo. Cek Udin gelem ora ya? Wis amar lah. Tisu ketokah, ngaret ke tisu ngeruput. Muka makane. Gendang mana pi? Gendang mana? Mau mateng kaya ini sapi bunyi. Din. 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 Woi. Ngopo tuh jana brengsek iki? Aku sih makan sapi iki lho. Rene. Golek kaya Kang. Ora olah protein aku. Wis tak anu bisi aku. Ombe, telak aku. Ngaret tok. Timbang loro ati wis mending melu sani golek keong manuk iki yo. Terus ngaret. Golek keong lah. Karena juga ini arane. Ih, soalnya siji iki. Ih. Ini daun krecek mandaran. Aku lebon lah daripada terhanyut. Ya. Kuwi lho, kayak ngene lho. Kayak gede kuwi. Lagi yang iki. Woi. Masuk. Cilik-cilik aja dijipun, gede wae. Nah, iki kan nggo mata pencarian saja nih keong iki. Enak iki. Gantine protein. Wih, gede lho. Kayak ngono. Salah ya keong kayak ngene. Di. Kayak wah biar ini. Aja nyemplung sikile. Jebul sih, gede. Iki keong gede. Masuk. Nyawa di. Ini. Cari ini. Nanti pilih-pilih dibuka masak nih. Ini minimal. Oh ya, ini. Weh, itu gede weh. Weh, lana iki, weh. Ih. Weh, yo. Masuk. Lagi gede-gede dibuka. Wih, bahi. Pas banget kan, oh, semene-mene iki jare sing masuk akal iki lho. Dono iki. Iki nek jenenge iki beyongan iki, beyongan keong jenenge. Masuk. Oh, lah iki kan jumbo. Jumbo nek kuwi. Wih, ojo tidak-tidak banyune, pakai tong lo. Woi, jumbo iki. Aku ya, Cok. Woi, mantap coy. Jumbo kene. Yo ning daratan iki iso enak iki piye? Mantap pokoke. Mata pencarian tenan. Kuwi kabeh pokoke. Ojo kalah lek janji. Ora ya didol. Nang bali nih. Adi. Ora bisa sok iki mari yo. Yo, karo mutlak iki iki. Yo. Ayo kita mulai. Yo. Oh, sawit. Ini carane libuane tapi yo nek ngobrol-ngobrol yo. Oh, kono kae lho. Pikir kali yo. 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 Iki tempat. Kamu enggak usah kamu. Oh, kowe masuk. Kene lho, kowe iki linggo kene lho, madhep rono. Arep demek-demek banyu anyes iki lho. Anyes lho, anyes. Ya demone banyumu. Aduh, kowe anyes kowe enak. Arep ngedem iki. Yo, suplek iki. Cepat. Kang, kok gambar sakit wanita ngopo ya?
Wis to, ini kene kok kayak motivasi. Nek gur tentang cinta cewek yo, aku wis katam. Mbok piye wae lho disakiti, digawe bahagia, diselingkuhi. Arep ditinggal sik sayang-sayange, aku yo katam nek gur ngono kuwi. Iki yo, tak kayak motivasi iki. Ora gur kowe tapi go lanangan kabeh kono ning donya kabeh kono lanang tak duduhi kabeh. Motivasine. Calanang. Kabeh mewakili kabeh yo. Ikhlasno yo, wong sing ora kena dipertahanke. Wong wedok sing ora kena dipertahanke ikhlasno ngono. Amarga wong lanang kuwi jangkane ombo ngene lho. Wong lanang iki jangkane ombo lho delokno. Iki lho nganti kepleng-kepleng iki. Jangkane wong lanang ombo, nek wong wedok kan go saya, jadi semene iki. Wong lanang ombo niki. Halo. Lanang jangkane ombo. Aja wedi yo wong lanang iki. Gek sampe mikir ora enek penggantine. Jenenge jodoh ki apa enggak enek penggantine. Ngono lho. Nek gone cah wedok cah wedok ning donya iki lanang karo wedok ki yo. Delon, oke ndi? Oke ndi? Cah wedoke. Lah ya kene nek oke wedok ya santai, mesti oleh penggantine nek cah lanang iki. Sak melangkahi cah lanang iki oleh kok. Saelek-eleke bocah lho, kaya kowe ngono kuwi, bakal oleh penggantine. Dadi wong lanang iki aja mikir ki ora oleh jodoh ngono. Nek ora oleh gadis iso oleh rondone. Ngono lho. Oke to ning donya ngono kuwi. Lah iya. Sah bingung. Malahan yo, dong-dong ki rondo malah enek bonuse. Bonuse ki apa lho, Kang? Anake lho bonuse iki. Lah anake ora gur dadi beban lho, Kang. Ora usah dipikir. Sing penting ki adewe sayang karo mamake. Ngono lho. Syukur mamake kuwi sing disayang nek anake yo dijarne. Los. Amarga yo, dong-dong ki golek gadis ki yo angel. Lah cewekan lho, direwangi wis setahun, bertahun-tahun, ujung-ujunge gur ketrucut apa? Ucul bablas. Lah yo ngono kuwi. Iki lho. Di, aduh iki. Iki delengen iki. Kalungku iki. 15 gram iki. Iku wis nek golek dut angel-angel, arep tanggo nyiseti. Ning yo gak ketrucut. Mangga gelem deh, lunga deh. Ki. Preman-eman ya Jali? Preman. Lah iya. Nek terus ngono kuwi HP-mu tak ngobrol, Kang. Lah iki lho. Ih, sik kata gimbal. Ngalor ngidul digowo HP. Lah gur mbok gimbal ngalor ngidul lho, Kang. Nek enek lemursani lewat yo, HP kuwi jane kepengin tak ejulke wedhus. Wedhus iki marane babar. Lah nek gur HP ki yo rumah kuwi malah menyakiti ngono lho. Enggak entuk hasil ning malah ngloroni ati. Nek wedhus kan yo reti dhewe to kamu, babar untung. Jene yo bener, Kang. Lah iya to. Aku ki yo ndi? Aku ki luwih tuwek saka kowe. Pengalamane luwih gedhe. Lah nek gur tentang cinta yo, ki jamane Mbok Minto lho sing terkenal ning TV-TV lho. Ki jamane dhek iki urung eleh-eleh sik. Masa nggo opo kae jenenge ompreng ngono kae, ngluweng ya. Aku wis reti cinta sampe dhek saiki terkenal. Wis kan ayo balik. Lah kowe aku. Lah ayo jane dhisik. Olah ka to? Wis. Alah yo. Oke, dimasak ono. Yo. Beh, gumut anak warta tanam sama saya ini. Nah, musim lagu ambiar. Lah kok wong yang melu tersakiti. Enggak wae jaman ku biyen. Padahal aku ya padha lho, Mi. Asline yo cah nom-nom saiki nek paham artine cinta yo ora bakal tersakiti. Ngene lho, cinta itu ibarat banyu. Nyeblok ndelep ning urung tentu dhek iso kambe dhewe. Enek-enek sing ngomong, cinta itu ibarat ngenteni angkot. Ngentenine wis suwe, basan kok bakno kebet. Ngono lho. Nah, tapi jangan salahkan cinta. Nek kowe kaya ngono malah kowe dhewe sing menderita. Cinta kuwi ora duwe salah. Paling sing salah ya pengertianmu cinta kuwi, salah kuwi.
Weh, sakmene wae ceritane tentang cinta. Dilanjutnya episode berikutnya. Oke. Salam back.